prasaja hangarah prana kebak ing parama sastra keparenga lenggah malih ing palenggan sekawit para lenggah kakung Sunaputri kalajengaken adicara candhaipun ninggih Sang Apindha Nalindra karaos grahing sarira pramila ing mangke kepareng santun busana racut busana kanalindran ganti hangrasuk busana kasatriyan ing mangke kepareng kirap wonten ngarsa jengandika para lenggah kakung Sunaputri ingkang kawistanan kirap kanarindran saparipurnaning tedhak sungging menika kepareng kaadanan kirap kanalindran dumateng panjenenganipun Ibu Tata Rias Temanten Maheswari saking Batu Tengah panjenenganipun Ibu Sri keparenga mranitesaken menggah kiraping Sang Apindha Nalindra nuninjih bagus ketut adi prakosa sarjana ekonomi dalasan Ororo Ayu Ilma Elviani sarjana pendidikan agama Islam saking panjenenganipun Zero Production tasih kepareng nenggo anggen panjenengan kepareng badhe tedhak sungging kalian Siratmaja pinanganten namung mangke paripurna anggenipun kepareng santun busana tasih ugi ing mangke kepareng badhe karegengaken swasana ing siang kalenggahan punika kalian campur sari dewangga ingkang dipun pangarsanipun Bapa Sukidi dalasan dipun ayawi panjenenganipun Bapa Sugeng mijil saking Sambing Baturetna Dene alon-alon kersanipun rampung langkung rumiyin kagem kenang-kenangan monggo nggih paripurna denya tedhak sungging dumateng para kadang sedaya sanak sederek saya langsung ke base camp nanti sekitar jam ingkang tebih ugi ingkang cerak sampun kepareng paripurna pramila kirap kanalindran tumunten badhe kapurwakan tedhak saking Singang Sonadi nenggih Sang Apindha Nalindra panyayah tedhak ing Sri Nalindra Langen Gita harusnya ini tadi sumunar amawa cahya gilar-gilar panyayah kencana binabar teja hangenguwung kang sumunar hanelaing madyaning sana wiwaha nganti ngendhangake mega lan mendung piyak manganan lan mangiring jerih kasumedan dening kang lagya kahunggar-hunggaring madyaning pasewakan Sang Siratmaja pinanganten sarimbit lon-lonan denya lumampah
angagem busana sarwa kresna angimba busananing nata Surakarta hadiningrat meladiri nunce kinalung aking jangga dadi asri senen lampahing Sri Atmaja Nalindra angking kang ukiran wangkingan ladrang anunggak semi anambahi gagah pideksa jroning lumampah dening sang nata hanganti keng garwa lumampah sak ngajenging para tamu kang samya rawuh hanjenengi pawiwahan mesem jroning wardaya sang Maha Nalindra dupi wus unggian kang sarwa tinamtu sang ya para lenggah kakung Suna Putri paripurna kirap kanalindran dumateng para tamu sedan tuwin kadang besan sutresna ingkang mijil saking laladan Kembangan Ngasem Cala Madu Karanganyar keparenga jengkar saking palenggan manjing ing sasana boga nggih nggih manjing ing sasana prasmanan tesih badhe kasugata dening para kadang pramuladi ingkang wonten ing dalem prasmanan kawula sumanggaaken sesarengan kalian rawuhipun kanca-kanca Dewangga sowan para rawuh Mas aku nek ngandani sowan rawuh ya nggih rawuhipun kanca-kanca campur sari Dewangga ingkang mijil saking Batu Retno monggo Mas Uli Sanjaya nggih matur nuwun wah Pak MC ngopo-ngopo ya iso ya Pak Dalang sok iso kukur mong dalangi wong padu nyolong ya iso matur suwun pun paringi wedal dumateng kula sak kanca lumantar sowanipun kadang-kadang Dewangga campur sari wonten Mbak Lilis wonten Mbak Irma wonten Mbak Dila kaseng kuyung dene kanca-kanca Manunggal Production Audio Professional Sound System wah luar biasa iki nek umpama tekan nggon aku gelem 1 juta ra bos kinarya ngregaken sasana lumantar sawanipun widiwati kula ingkang wonten ing kidul wonten Mbak Lilis maju Wilujeng siang Kang Mas. Wilujeng sonten pun sonten. Siang tungkap sonten nek ngoten nggih. Alhamdulillah doh kono doh kene saka Gunung Kidul aku adoh banget. Gitu. Gur golek seduluran. Oh jenengan mriki mung pas sedulur. Lho aku lho mosok rene golek duit nek aku. Berarti mboten bayaran mboten masalah nggih. Sedulur karo duit kene aku ya. Abot ndi? Abot sedulur sing duwe duit. Padha karo saya. Iya. Ulo salam ingkang hamaku gati. Panjenenganipun Bapak Budi sekalian Ibu Kusmiati. Nggih menika kula nuwun Bapak. Menika nderek mangayu bagyo nggih anggenipun ndhaupaken keng putrinipun Mbak Ilma Elviani sarjana pendidikan Islam. Nggih. Kalian Rekemas Bagus menika JM menika Jauhari Mursidi Ketut Adi Prakosa sarjana ekonomi. Nggih, menika semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, ora takon, sakinah mawaddah warahmah ki apa? Aja nganti jarkoni iso ujar ning ora iso nglakoni. Nyatane woh gedang ki woh pakel ning lakoni gampang ning lakoni angel. Aduh mati aku. Aduh. Sakinah mawaddah warahmah ki bernuansa qasidah lho iki. Heeh, niki berhubung guru kula Mas Handono, kula tanglet Mas Handono nggih. Lah aja meneh kae. Kae penggebuk handal nek tak kakoni nek jos nek kon gebuki. Nek babakan ngene yo nyatane rumah tanggane bendina ki gur padu kok iki. Nggih, Bu, nika. Oh, dipirsani piyayi
piyayi Karanganyar tentram. Yo, sakinah mawaddah warahmah. Sakinah asal usule saka bahasa Arab sakana artine mapan ayem tentrem lek bebrayan. Sakinah mawadah dan saling menyayangi, saling menutupi kekurangan satu sama lain. Oh alah ngoten. Warahmah dan yang dirahmati Allah Ta'ala tidak hanya saling menyayangi tapi juga saling mencintai. Oh alah jantenan iki MC Gunung Kidul kok ya. Larang kok Dik tekan kene. Aduh. Dugi mriki pinten ta Mas? Ya aku to. Sak yuta setengah. Ning ning persyaratane. Napa Mas? Karo dilatih diesel. Segata panglipur sadaringipun sigeg salat asar Oh monggo. nggih Kang Mas. Wau ingkang ngonten ngersakaken gubuk asmara. Gubuk asmara. Mbok bilih pragunipun pun aturaken monggo. Oh nggih, menika Gubuk dipun asmara. garap langgam napa? Langgam napa versi Giyak, Bu, Seraginan Seragen. Giyak Karanganyar? Terus pun Giyak. Giyak. Oh Giyak, nggih, nggih Pak. Seraginan Bu. kok ya. Dak, oke. Rasa nggubo apa ya? Nggih, manut. Itu 50 tak nggubo. Yuk. Mbak Dina, Mbak Nur sekelenggahan. Nggih, menika artisnya Mbak Retno lho Mas. Tak salaman aku dan keturunan laris. Mbak Dina.
Inje matur suwun. Matur nuwun. Kena ngapa Pak Sigek aku ora maju mergo saiki wayahe salat Lah asar. inje menika sampun. Ilmu ki ana telu, Mbak. Napa Mas? Ilmu pengetahuan, ilmu Nggih. agama karo ilmu budaya. Nggih, ilmu Dengan pengetahuan. ilmu pengetahuan hidup akan menjadi lebih mudah. Inje. Dengan ilmu agama hidup akan menjadi lebih berkah. Dengan yang ilmu ketiga? budaya hidup akan menjadi lebih indah. Oh alah. Pramila sedaya menika kados harus saling mencukupi, Nggih. saling menghargai Menjadi satu kesatuan ya Mas. antara budaya karo agama. Inje. Sigek riyen nggih. Inje Mas, matur Saking para suwun. lenggah kakung Mbah Putri linangkung kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden para pinisepuh caos pakormat agem sederek muslim muslimat kita ingkang badhe nindakaken ibadah salat asar pramila supados agama kalian budaya melampah sareng-sareng kula sak kanca saking Diwangga Campursari nyuwun sigek sak watawis kasegetaken anggenipun lelenggahan kanthi mardi ing penggalih nuwun matur nuwun. Katingal sampun paripurna anggen yohang ngrasuk busana angadi sarira nenggih Sri Atmaja pinanganten kekalih namung kewala nyuwun pangapunten kirap kasatriyan ngemuti wedal ingkang sampun kepareng ndungkap sonten pramila kirap kasatriyan namung kandhek ing wiwaraning pahargyan boten ngirangi raos sing reh tata krami adicara ingkang sampun rinakit ing siang kalenggahan punika. Sang Yobara lenggah kakung Suna Putri lumantar kawula ingkang hameng gugati Bapak Budi Kuncara dalasan Ibu Kusmiati ngaturaken agenging panuwun awit rawuh jengandika para lenggah kakung Suna Putri ugi mawantu-wantu nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi anggenipun kepareng ambi wadha putra mahargya siwing siang kalenggahan punika nirbaya nirwikara boten wonten aral setunggal punapa dene keng putra ingkang sampun kepareng hangancik ing alaming bebrayan tetep lestantun dados mustrikaning jodho dados keluarga ingkang bahagia sejahtera fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Dene ing para tamu ingkang tasih kepareng pinarak lelenggahan Bapak Budi Kuncara namung ngaturaken agenging panuwun dene para tamu ingkang sampun kepareng jengkar saking palenggahan ngemuti adicara sampun keparang paripurna Bapak Budi Kuncara sak keluarga namung nderekaken wilujeng kundur tebih saking raos panundung mugi pinanggih rahayu wilujeng ngantos dumugi dalem sowang-sowang wondene kula ingkang kepareng ngaturaken rantamaning adicara tertamtu kathah ing reh kalepatan mila awit saking punika mawantu-wantu kula nyuwun agunging samudra pangapunten ingkang tanpa windan kanthi pinutuping ngatur sesandi rahayu mugi kasarira sagung dumadi wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados jengkaring Sri Atmaja Nalendra yayah reruntungan tindake.
paripurna sigegdas pakurmataken sedherek muslim muslimat kita paripurna pramila saking kula sak kanca Dewangga Campur Sari licin saking Batu Retna Wonogiri ingkang pun pangarsani Bapak Kidi Aswan Bapak Sugeng menika ugi saking kadang-kadang Mas Handono Handoyo kalian Mas Tri Ardi Kencana ya jan elok ngantene serasi banget Mas Jauhari Ketut Adi Prakoso sarjana ekonomi dan Mbak Ilma Elviani sarjana pendidikan. Widyawati kula ingkang angka kalih Dewangga Campur Sari wonten Mbak Irma jumeneng monggo. Artis sing loro lagi dahar iki mau. Nggih, menika Mbak Nur kalih Mbak Dina. Mbak Nur kalih Mbak Dina. Dina. Nembe dahar. Piyayine ayu-ayu ya, Mas. Sayange siji. Apa? Wis duwe anak kabeh. Nek urung ngono arep kaya Nek urung arep ngopo? Ya paling ora kan ya daftar ngono ya Mas Yanto. Kabeh arep didaftari lho. Kabeh ya ora dadi ngopo pengayu. Kula salam Mbak Irma. Ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten. Injih wilujeng sonten. Alhamdulillah. Menika sowan wonten dalemipun Bapak. Dalemipun tiyang sepuh kula Bapak Budi. Bapak sekalian Budi. Ibu Kusmiati. Sekalian Ibu ngaturaken Bu kula Kusmiati. nuwun Bapak sekalian Ibu mengucapkan selamat menempuh hidup baru kagem Iya. mempelai berdua. Mas Ketut dan Mas Mbak Ketut. Ilma. Dan Mbak Ilma Heeh, semoga menjadi dongane keluarga apa? yang sakinah mawaddah warahmah. Kaya sing tak aturke mau. Nggih, ayem tentrem. Nggih, Bahagia dunia dumugi akhirat. puputing yuswa. Amin. Ora mung nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen tok. Nggih. Soale kaken-kaken ninen-ninen ngen kula kathah sing pegatan. Oh ngoten to. Iya, kula nek ndongake iki ngantos puputing yuswa. Padha Sampai rombongan maut aku yang berarti, Mas memisahkan. Yonan. Piye? Kaken-kaken ninen-ninen oke sing rabi meneh ya. Lah iya mula kuwi kok ya. Nggih. Sugata Pangliper Nggih, Mas. saking kadang-kadang kaneman ugi wonten kathah sanget pamundutan lagon nggih. utawi panyuwunan Mas Semprong. ngersake Cidro. ambyar sidra Nggih. balungan kere Balungan kere. ingkang pun alus ugi Mas ingkang Saprol. wonten ngersakaken podang kuning wau. Podang kuning. Nggih. Pak Nggih. Budi ngersakaken apa Pak Budi? Sesideman. Oh, nggih. Sesideman. Menika ingkang pundi riyen? Derek monggo. Sesideman. Oh nggih. Nggih. Mas Saprol ke kok ya Apa kowe ki seneng nuwek-nuweki ngono lho. seneng sesideman? Kok Saprol. senengane sesideman ora? Piye? Sesideman. Weh, kok ajal-ajal. Ajal-ajal sesideman ngono. Jojo kayak mbut. Diaturke Demeni ya, bojone tanggane Mbak Irma. Jojo. Nggih, Mas. Ingkang bawa Ingkang menika. bawa Kang Manto. Oh, Pak Manto. Nggih, no. Oh, aku tak wakil Mangsane kayak sadurunge paripurna. kondur iki juraganku ngersake jenengan ingkang bawane berkah. Nggih. Lah ya wong aku mau wis arep maju, wis arep wiwitane ngono, ning ora sida. Monggo. Beh. Kang Manto. Wong iki sing dawuh iki juraganku kok ya. Kwale. Umpung ketemu Pak Dalang. kok. Nggih. Piyayi kok apa-apa iso nggumun aku. Sing ora iso mung siji, Napa? nyarutan. Aku nang utang lali yo. Lah nggih biasa nglali niku. Apa utangnya kok dipikir? Tidak ada dipikir sing ngutangke. Wah, lah kok kepenak men sampean. Aku aneh kok aku ki. Nggih. Utang ora dipikir. Mbok pinarak mriki ta, Kang? Hah? Nah. Ya pinarak Masa kok aku ora dhewe lenggah, pinarak kok Pinarak ngantuk. maju ki Lah, kepiye? sing leres pripun sing leres? Pinarak lenggah mriki to Pinarak Kang. lenggah, No, no. pinarak ngadeg. Tindak ngajeng ngono. Monggo tindak ngajeng. Nah, Rek Saprol. Nggih. Wiwitane wah nek nganggo jas ngene iki ketok-ketoke kok kaya ora duwe utang ya.
Ya nggih. Rumangsamu aku duwe. Aku kira duwe utang ki. Weh, berarti ra duwe utang. Ayo Gur. Lah ngendikane jenengan iki wae wis di cokne karo angsuran BRI. Lah kuwi lak ngangsur ora utang. Ya. Beda Ya, berarti. Beda. Ngangsur koperasi ki beda. Beda. Oh, Nah, mindringe, ayo. Oh, kayak daster kan yang utang bojoku lek. Ayo du aku. Terus piye, Mas? Monggo. Anderek sang peke Priya bagus kang olah budaya Lah inggih. Waduh. Dalam Kae ngalem apa nyemoni, Mas? lho tenan to dia Piye? wis jam 3 datang nganggo bawa barang kesuwen ya to lek Ya ditutuke Lah to. niki mengke bubare jam 09.00 kok. Jam 09.00. Iya no. Sing cetha lho ta. Ya. Jam 09.00. Sowan menyang kutha gedhe wah senenge sapro langgir nek wong rekoso nggih. senenge ram Kok malah guyang-guyu kowe. Ngece sajake ngene. apa meneh semprong wis Bandara terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir son ki anggere operatore lek bancol lha mbok son sing kaya ngopo wis dadi eloke pol Tanggane Nah. sapa sik? Son nyolang petak iki nek ngene iki, Mas. Ngene iki. Wis Son ora kecil ora dadi, kokean gunem ya to. Ora Oke. dipindahi, ora diputri terus nek operator senior ki ngene iki. oh awe apike ram enak di operatori anu Pak Dik kuwi tenan Iki apa wis cerita karo aku. Piye? Alat ora didolke dijolke meneh. Hah? Iku gonta-ganti wae pene duwe-duwe ngono bae. ya to arep dijolke ngelek kok Kok dijalne sing elek. Ya dijalne sing luwih apik kaya. swara kurang premana ning bangkit angungrum marang bendara Tyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidhaman Matur sembah nuwun Kang Manto. walah Pun kersa. dorone mabur Nggih. atur Monggo, nuwun Mas. nggih Luwe becik patenan
sound system kena profesional. Nggih. Video syuting sing profesional yo ngene iki dilewangi geret-geret kabel nganti tekan kono Dik. Nggih. Nek liyane apa gelem, kok malah kadang-kadang nek penyanyi arep lunga malah disetop pengen nganti-nganti saking wegah. Wis pokoke ning kono wae kan. Ning kono wae pesene. Nek video syuting profesional ngene diambil gambarnya semua. Sing diketokke ora mau ngarepan tok. Nggih. Bos lagi acara ya, Bos. Wilujeng rawuh Mas Aris. Mas Aris. Lha kok telati rese. kepiye? Kok telati kepiye kowe? Lah nggih. Apa ora ketok dina iki? Oh, dipecat. Ora. Dipecat. Mula sing mangkat iki tertib kaya aku ngene iki 1 jam sebelum on wis sudah di lokasi. Tekan lokasi Lukar Busana. Tekan lokasi Lukar Busana, bar kuwi turu. Mbak Dina sudah, Mbak Nur juga sudah. Mangke. Nanti ditunggah tensinya, dimohon kebersamaannya mumpung ketemu karo dulur-dulur seniman. Nyanyi nggih tombok kangen ya Mas. Nyanyi pokoknya ngunduh teh. Lah nggih. Lanjut ya. Lanjut. Sound sistemnya ya kepenak iki. Sampun katur sesideman menika pamundutan saking Mas Saprol. Mas Saprol. Ketua Karang Taruna nggih to Mas Tri. Ingkang remen sesidemenan menika. Mas Saprol. Sesideman. Wong rabi urung kok senengane demenan ya. Lah kandhane ngono kuwi, Mas Saprol iki ngono kuwi. Lah nggih. Mbak Nur kesakondur mboten? Nggih, monggo Mbak Nur. Mboten nggih, mboten kesakondur nggih. Sakitan sak lagu ya. Sak lagu wae. Nggih. Ile mikmu. Enggak. Nah, gini. Ya, dikasih sempat buat artisnya yang dari Wonogiri Mbak Nur, monggo Mbak Nur. Hey, oh, hey, oh, hey. Ora usah dilepas. Panggilnya Mama atau Mama? Mama biar nyanyi dulu sama Papa ya. Oh enggak boleh, ya enggak apa-apa, enggak apa. Nanti aja, yaudah. Oh yaudah, biar Papa nyanyi sendiri aja deh kalau gitu deh. Wah, kartonya no, oke bro, kartonya no. Oh, siapa ini sing njaluk? Oh, wis disunat ki urung? Wah, ora nanggape kok. Esuk nek disunatke nanggap diwangga ya. Oke, aja lali njaluk MC-ne sing rambutnya abang, Mas. Oke. Hah? Ya Kartanyono, siap. Kartanyono ki sing yen liwat kaku kelingan ngono. Udu iki. Lah sing di oh korban janji. Kok kowe iki ngopo korban janji barang ki apa ngerti kowe? Kok cah cilik kok ngerti korban janji barang ki? Ya, Kartanyono korban janji, ambyar cidra tunggal boga sawijipun aturaken lumantar suaripun kadang-kadang diwangga campur sari. Dela. Mbak Dela, aku gumunku siji. Ki ana mas-mas sing nom-noman kok nek ngarep dhewe dandan apa kowe sing dadi kethek mau? Oh alah ketheke iki to. Maksudnya sing dadi kethek iki to terangane. Oh, saiki wis dudu kethek. Oh. Penari asli.
Penari-penarian. Sekolah di mana? Isi, Surakarta, Yogyakarta. Surakarta, luar biasa ini. Ambil tari juga? Ambil tari, luar biasa. Diteruskan. Jakat sekali. Aku ya pengen nari kok. Aku ya pengen nari. Pengen? Pengen. Ya sikit nari. Orang nari ngene iki. Nari apa Mas? Nari ngajak kowe rabi. Nek ora gelem ya kur ambiar aku, Dik. Ya. Ambiar Mas. Ngaturke kula nuwun langkung rumiyin. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sowan wonten dalemipun Pak Budi, Ibu Kusmiati. Iki ndhawuhke putra-putrine Mbak Ilma kalian Mas Ketut. Mengucapkan dulu untuk saudara kita yang sedang berbahagia, yang sedang bermesra-mesraan, yang sedang hangat-hangatnya memadu kasih, karena sudah ijab kabul. Ki ateges wis dadi bojo Mbak Dela. Nggih Mas. Wis ngerti tegese bojo? Dereng Wah, jelas iki ngesen. bojo kuwi 4 dari 4 huruf BOJO. B berawal saka ketemuan ke pernikahan menuju ke pelaminan ngene iki. Nggih. Kuwi B. Terus. O oleh orang tua, oleh agama, oleh pemerintah harus merestui kudu ngesahke. Nek sijine ora bukalan muspro. J jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat ngantos puputing yuswa. Sing terakhir apa? Oh. Ora kena nyakiti lahir maupun batinnya. Oh. Request lagu akeh banget. Napa Mas? Wes kebaca tambyar remo sing ning ati apa ngene iki sing jenenge korban janji wes sambyar nangis sing tak rasake kudu piye supaya ketemu kowe ambyar. Bidone ya, karo Mas. Cidro. Cidro piye Mas? Nek Cidro, cek Cidro piye? Ah iki adik-adik kowe, iki penggemar kowe arek kene iki. Iki mana sing request Cidro, terus Kartonyono balungan kiri, saudara sing ndi? Apa, Bro? Kartonyono. Iki calon-calone sing nanggap awake dhewe iki ya iki. Iya Mas, calon sing ya Mas. sunatan lho. Kartonyono. Oh. Ya, siap. Perhatian jelas
matur Mas. suwun. Mbak Dila. Ya. Aku tak golek ibuke tak salam kriuk-kriuk. Mana ya ibu saya tadi ya? Kriuk-kriuk ya. Ya, pakai C seberapa C? C. C ini sepiro? Ya, apa bro? Korban janji? Oke, siap. Satu hati sampai mati. Oke. Aku nangis, aku kangen, janjimu biyen kowe seneng neng Wonogiri tak enteni kek mulia neng kene aku ngenteni nangis adik tak kendangi kriuk kriuk. Spesial buat ibu saya yang ada di sana. Ada kangen nih Gary. Sepi ning wengi iki ning kene aku ngenteni kesuwen-suwene wis pirang sasi ning Nigeri ndang ngobali aku salah nalika urip saoma rembulan sing ilong ana segara padang ana ati kula pujaan hatiku ra teko-teko ning Wonogiri ndang mulya apa aku salah nalika urip saoma kembali bergoyang campur sarinya Dewangga. Terima kasih matur suwun dari Wonosari Bunda. Aku nangis, aku kangen, janji dan kowe seneng. Musik yo, asik. Kita goyang bareng Dewangga campur sari sajiose. Sawer juragane sawer. Baru malu be. Yo, hey ah, ho ah ha eh ah, ho ah ha eh ah. Kita sini boleh biar agak meriah. Suasana di pesta bahagia. Semuanya yuk Bunda, yuk. Rembulan sing ilo ana segara padang ana ati kula pujaan hatiku ra teko-teko ning Wonogiri kek mulya apa aku salah masuk
nalika urip saomah. Aye, terima kasih matur suwun kebersamaannya keluarga Pak Budi. Aku nangis, aku kangen, janjimu biyen kowe seneng. Neng Wonogiri tak anteni dek mulia, neng kene aku ngenteni. Aku nangis, aku kangen, janjimu biyen kowe seneng. Neng Wonogiri tak enteni dek mulia, neng kene aku ngenteni. Neng Wonogiri enggal obat. Terima kasih, matur suwun. Sawerannya ini dari ibu siapa namanya ya? Bu Wulan. Terima kasih matur suwun, semoga mendapatkan rezeki yang berlimpah, mendapatkan rezeki yang barokah, kayak terus esok nanggap Dewangga Campur Sari. Apa? Lintang hati, oke bas, ya bas. Setar Bu Bendahara sik ya. Ini, gigi sebenarnya gigi. Iki disenggai, mikir dicekel yo, dicekel kene, cekel coba. Kene maju. Biar kabeh malah. Sing penting bengok ya iki kok. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Sebentar, diulang, kurang kompak. Dibantu Mbak Emma sama Mbak Lilis ya. Apa pancen wis nasibku piye kudu pisahan karo sliramu. Mesane Jaremu arep nampa apa anane, nanging nyatane tresnoku mbok sepeleke. Kudune kowe ngerteni piye kabeh mung titipane Gusti. Gusti Senajan atiku wis bubrah andelingkone ngibadah Gusti sing paringi berkah. Oke, Dewangga Campur Sarinya Indonesia. Ki nganteni ya perlu nyanyi gitu. Mas Kedut bisa nggak ini? Iya ya. Tau kelangan nganti saiki isih kelingan. Kowe sing tak anti-anti bebrayan tekaning pati, jebule mblenjani janji. Kabeh iki mergo kahanan ben iso nyukupi kebutuhan. Aku kerja
poso sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku mbok sepeleke. Kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti. Senajan atiku wis bubrah kandelinggo ning ibadah Gusti sing paringi berkah. Senajan balungan kere ora kendo nyambut gawe, senajan dalan ra alus sing penting wani terus. Zero Production, terima kasih matur suwun. Manunggal Production Audio, sound systemnya Indonesia. Woo! Kahanan ben iso nyukupi kebutuhan. Aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku mbok sepeleke. Kudune kowe senajan atiku wis bubrah kandelinggo ning ibadah Gusti sing paringi berkah. Apa pancen wis nasibku piye kudu pisahan karo sliramu. Jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku kok sepeleke. Kudune kowe ngerteni piye kabeh mung titipane Gusti. Senajan atiku wis bubrah kandelinggo ning ibadah Gusti sing paringi berkah. Senajan atiku wis bubrah kandelinggo ning ibadah Gusti sing paringi berkah. Oke, terima kasih matur suwun. Ini ada yang mau menyumbangkan suara emasnya bersama Mas siapa namanya? Mas Wilan, monggo Mas Wilan sini. Yuk, sini.